Mangke kula ngagem busana basan. Yo sakarmu. Sing boten ngangge klambi nika lho Rama. Yo sakarmu. Pokoke basan terus mangke tata upacarane Jenakawati kula gendong saka Madukara tekan Ngastina. Tata cara dipunji. Mboten. Lho, yang dipunji ki tata cara kraton. Ngono kae kabeh, dhaup ya ngono kuwi. Mboten ajeng kula gendong saking Madukara tekan Ngastina. Digendong piye? Gendong arep. Aja kaya ngono ya Lesmana. Omong-omong kok saya gladrah. Pokokipun kula nyuwun supados kula dipun dandosi basan. Nanging nuwun sewu, apa wangun? Panjenengan menika rada lemu kok didandani basahan menika napa mboten wetenge mblegendung? Sampeyan nyindir mantene lanang gitu. Ampun kaya ngoten man. Sing sopan. Ora sak penak cangkem sampeyan dhewe. Ora omong.